kisah tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Pasan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hati. Pancen iki keputusanmu tak tampa, Dek. Kabeh cerita bakal tak simpen lan tak mendem ape-ape. Kata-katane kok kaya
keluar kok.
Raih sondui
Bye.
Yang pantoro ratri mongeling manis sing ati setya oh.
Terima kasih.
Terima kasih.
anggaran kowe tak karatu apa separuh.
Thank you.